sahih jasadahuma wakfi rizqahuma husnul khotimah mautuhuma ya Allah salim lahuma min kulli bala'in bidunya wal akhirah wa min kulli fitnatin wa min kulli hammin wa min kulli kurubin bijahika ya Allah wa syafaati Muhammadin amin amin ya Allah amin amin ya Allah amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musanifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa biulumihi fid dharaini amin ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Diwingi motol teng tengah-tengah. Kun ana sira ana iku syakiron wong kang syukur muti antur kang ngabukti taat melakukan perintah Allah menjauhi larangane Allah wakulan lan kang akeh tawakale. Lek sampean purun syukur, purun mutik, terus purun tawakal, takun mongko ana sapa sira ana iku min asdika ilahi saking pira-pira kekasihe Allah. Kanca teng mriku termasuk kekasih. Kultu matur sapa ingsun ngala ayyi syai'in ing atase endi-endi suwiji-wiji askuru syukur sapa ingsun Allah taala ing Allah taala Sayyidina Ali tangklet dateng Kanjeng Rasul. Dos pundi caranipun kula syukur dateng Allah Kanjeng Rasul? Kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalal islami netepi ing atase agama Islam. Kala matur sinten Sayyidina Ali kultut ngucap sapa ingsun. Kala dawuh sinten Sayyidina Ali kultu ngucap sapa ingsun ayu syai'in utawi endi-endi suwiji-wiji iku atiu taat utawa ngabukti sapa ingsun. Kala dawuh sinten jeng Nabi kul ngucap sira la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kultu ngucap sapa ingsun iki ingsunipun Sayyidina Ali aya syai'in ing endi-endi suwiji-wiji atruku tinggal sapa ingsun aya syai'in ing endi-endi suwiji-wiji atruku tinggal sapa ingsun. Kala dawuh sinten jeng Nabi al-ghadaba tinggal ing murang-muring. Fa innahu mongko sak temene tarkul ghadab meninggalkan marah-marah iku yudfi'u bisa nyirep apa tarkul ghadab ghadabar rabbi ing bendune Allah jala agung apa jalaluhu kaagungane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuskilulan ngebotake apa tarkul ghadab wa yuskilu lan ngebotake apa tarkul ghadab al mizana ing timbangan. Dadi sampean gelem ninggalne sifat marah-marah
sifat suka marah-marah niku mengke saged ngebotne timbanganipun amal sampean. Di karo kancane aja men tukaran, aja men nesu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakudu lan nuntun ilal jannati maring suwarga. Jadi sampean gelem ngreksa saking sifat sing gampang nesu-nesu niku saged nuntun sampean dateng suwarga. Kola dawuh sinten Salman Al-Faris radhiyallahu taala anhu. Zadaka muga-muga nambahi ing sira. Zadaka muga-muga nambahi ing sira sinten Allahu Allah syarafan ing mulyani. Fa inni mongko sak temene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku magmuman den susahake utawa diprihatinake bisa babi hadhil khisali kelawan sebab iki pira-pira pakerti sekawan wingi nika. Dadi nusahne napa keluargane terus ngabukti dateng Allah napa reka dayane setan kalian nusahne masalah pati. Khosotan halih tertentu bisa babil ngiyali kelawan sebabe pira-pira batih. Kelawan sebabe pira-pira batih. Kala dawuh sinten ngaliyun Sayyidina Ngaliya Salman Al-Faris he Salman Al-Faris. Sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halih dawuh sinten jeng Nabi. Dawuh jeng Nabi man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong iku layah tamu kang ora susah sapa man. Kok enten tiang sing ndak tau nyusahne keluargane, maksudnya ndak memprihatinkan keluarganya, ndak napa niku jenenge carane ndak gelem golek nafkah buat keluarganya. Falaisa mongko ora ana sapa man, falaisa mongko ora ana iku lahu kaduwe eman lil jannati kaduwe swarga apa nasibun bagian. Dadi wong sing cuek kalih keluargane mangan kono ora kono bah-bahno, nah niku ndak ada jatah surga untuknya. Jadi kewajiban sebagai kepala keluarga ya kudu golek nafkah. Wis sembuh carane sepenting halal. Anak-anak bojo sampean keluwen saman cuek mawon. Kala dawuh sinten Salmanul Faris radhiyallahu taala anhu. Alaisa ana ta ora ana apa kelakuan iku kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam